Jal ki isi apa ora ceblok ya. Ki ditandure ki ceblok ya nunggu patok mikine jajal. Apa isi apa ora jal tilik iki ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ki Madura ijo pada baik. Allahu Akbar. Jal isine kayak apa ke? Apa isinya ceblok bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Ya Allah ya Rasulullah. Kayaknya isi lur. Masya Allah gua ceblok tok isine kayak gini lur. Wih. Tur ceblok ya isine ki. Potol siji ki ya. Lalu ceblok padahal lur. Wih. Woi lur, nggih, bapang nggih. Ki iki potol siji ki. Wih, potolane kuwi. Mene 5 wit lur. Limang wit. Ora kuat gawe nyong wis. Spletrek asli. 5 wit wis ora kuat gawe lur, yakin. Spletrek asli tenagane. Alah, mbuh ki perintah wong bae lah.